Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sebab napa niki perane wong tuwa niku penting. Anak niku durung mesti Bu nggih alim utawa pinter kaya apa niki durung mesti nak seneng kali jenengan. Sebab napa nggih? Anak niki kali wong tuwa bedane pripun? Nak cara unen-unen wong Jawa, nak wong tuwa niku senenge cintane kalih anak niku gedene saklo. Tapi nak anak niku cintane kalih wong tuwa gedene saku. Anak duwe utang karo wong tuwa 20.000 tegel jaluk ora? Ya tegel jaluk nak anak niku, tapi nak wong tuwa ngekek omah semono ambane, dadah semono ambane, donya bondo diparingi kabeh, wong tuwa ora bakal jaluk lho niki. Ora bakal disuwun malih. Jajal zaman riyen jenengan niki wong tuwa niku cintane gedene sak klopo nggih. Anak jenengan sak niki rembes. Nggih ta? Niki umbele molor niku jenengan cucur napa mboten? Cucur nggih napa nggih? Jajal sak niki jenengan biyen dicucur kare wong tuwa jenengan. Sak niki ibune jenengan umure 80 kok umbelen. Kira-kira kon nyucur umbele ibu jenengan, bae jenengan gelem ora? Purun apa mboten? Paling banter kula ya reti lunga nang Indomaret, nang Alfamart golek tisu, Bu, jenengan niku umbele meler, beleken nyoh iki lho. Beleke jenengan umbele jenengan dilapi karo lho, niki anak sing nyenengake apa ora? Ya Allah. Mula awake dhewe niki nggih jarene unen wong Jawa niki napa? Wong tuwa niki cintane kalih anak niku gedene sak klopo, tetapi anak niku cintane kalih wong tuwa niki gedene sakupo. Pramila duwe wong tuwa kaya napa niki sakniki ayo dihormati, sakniki diziarahi, sakniki dimulyakan. Sami niki statusé wong tuwa kali guru-guru kita sing pun boten enten ngeten niki, apa meneh sing tasih enten ngeten niki, lek hormat kudu padha niki. Man akrama aliman akramani. Lho niku. Sapa wong sing mulyake wong alim gurune awake dhewe artine iku padha kalung mulyake aku niki, termasuk keluarga kabeh ngeten niki. Nak wis ngono napa niki bakal dimulyake Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nak wis dimulyake Gusti Allah fa ma'wahul jannah, jenengan iku sedaya muga-muga dadi ahli swarga. Amin Allahumma